Sak tengah ngawas. Apa kira-kira sampean tepung karo bocah wadon iki, Kang Mas? Lagi sepisan iki aku ketemu. Jenengmu sapa? Wadon. Kula Pratiwi. Lah panjenengan menika sinten? Pratiwi. Indra Malaka. Sangka Sumedang. Lajeng kang panjenengan kersakaken Kanjeng? Kowe iki arep nyang endi wi? Kula niki ajeng bali, kula rak tumbal. Oh. Nggih. Dadi arep bali, rampung mbau-mbau ngono. Nggih. Aja bali sik. Kesusu Aku banget lho. takon kelawan kowe ya. Lah kowe kok nganti umbah-umbah kaijenan ki cara ndi bojo kudune rak ya karo bojone. Mestine mau, Pak. Kula niki tesih legan dereng gadhahi bojo kok Iya. Sih Dadi perawan. kowe sih perawan. Nggih. Yen ngono malah hati kula kebeneran. Lah kok ngoten? Lho iya ae. Ana bocah wadon ayu rupane isih perawan mlaku kaijenan. Semono kok aku tenane uga isih legan durung duwe bojo. Iki rak jeneng wis pas to. Bocah lanang ketemu bocah wadon padha-padha isih legane. Umpama kowe tak terke mulih, mengko yen aku kelakon ketemu karo wong tuamu tak tembung, tak boyo ngono ing Kabupaten Blangkulon tak luhuhke pinangka dadi Presmari ngono piye. Matur sembah nuwun Kanjeng, mboten saged terke. Saben dinten niku kula nek umbah-umbah, nek bali kula njuki ambak. Dados mboten saged terke nggih. Wah. Aja ngono lho. Iki mono papan kang gawat malewat-lewat. Ana sak tengah ngalas. Apa kowe ora sumelang yen mengkone ana kewan galak sing bakal ganggu gawe kelawan kowe? Nyatane kula sing mboten napa-menapa kok Kanjeng. Tenan aku mau ngeman kelawan kowe. Mula timbang kowe bali kaijenan luwih becik tak terke bebarengan kelawan aku. Kowe milih aku apa milih kadangku? Ngono kadangku kang pernah tuwa. Ing antarane panjenengan lan panjenengan iku mboten wonten ingkang kula pilih. Ora sing dipilih. Ora ana sing dipilih prawoso wae. Sugih kendel bondo wani nyempalani kelawan aku. Sopo satrane kowe? Kula Nurasoma. Nurasoma. Ana sambung rapete apa kelawan bocah wadon iku? Tenane bocah wadon menika sedulur. Nyun sewu saderengipun upami kula menika nyempalen izin. Badhe tumbas menapa bocah? Nganti tak rewang aku tumindak kaya ngene mergo bedhak aku tresna kelawan sedulurmu. Saka karepku bakal tak tembung pinangka dadi bojoku tak bayang ana ing Kabupaten Blangkulon. Nyun sewu saderengipun. Panjenengan menika salah satunggal pengayu. Upami badhe tresna wanita napa kedah kados ngaten cacahipun. Yen ora kaya ngono njur kepiye? Kedahipun panjenengan menika nembung kalih tiyang sepuhipun nglamar. Upami tiyang sepuh sarujuk, monggo adik kula punika panjenengan boyong wonten ing Kabupaten Blangkulon. Saka karepku mau ya kaya ngono. Aku wis kandha kelawan sedulurmu tak terke mulih, mengko yen kelakon ketemu karo wong tuane bakal tak tembung. Ning sajae aku ora gelem, malah kaporo beda marang rasaku. Kapeksa aku tumindak sing kaya mangkene. Cetha yen to adik kula nika mboten tresna kalih panjenengan. Monggo dipun wurungan kemawon. Jalaran jagat menika wirsang tebanipun. Kathah wanita pelanganipun ingkang ayu-ayu. Monggo sanesipun kemawon. Ora usah dadak kowe pitutur kelawan aku. Kabeh iki pancen wis dadi sesanti ning atiku. Aku ora bisa selak marang batinku, aku tresna kelawan sedulurmu. Upami adik kula Pratiwi kula pasrahaken panjenengan sami kemawon kula menika midak rasanipun adik kula. Mila saya menika upami panjenengan bacut kepengin garwa kadang kula ingkang dados pepalang panjenengan. Oh, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung bersampur lagi oleh piye kowe mangkono. Jajal
pamitmu isuk jare pengen ramban. Banjur umbah-umbah ana ing senyak. Nganti tekan sore kok ya ora ana bali. Iki aku dadi kuwatir. Kakang Narasoma, jane iki mau aku ya wis rampung nggonku umbah-umbah lho Kakang. Lah aku arep bali malah dicandhek karo bupati saka Medang mau. Ini, tapi aku bawa Klondo Bloko apa anane. Jumbuh karo isin-isin atiku kan. Kuwi cilik ana ing Gunung Cereme kowe lan aku kira bebareng. Karepku kowe pengen tak pek bojo. Kakang Narasoma, semono uga aku lho Kakang. Jane iki aku yo tresna karo sampean Kakang, ning aku wedi arep kandha karo sampean. Wis pas. Mergo aku ngerti, antarane kowe lan aku ora ana sambung rapeti. Jare mono adi nanging ana arane. Apa kuwi Kakang? Mergo kowe karo aku wong Diyoboyo. Pratiwi, Kakang Narasoma. ora usah kuwatir mengko yen ana bapa ya pantes aku nembung. Yen pancen kowe seneng lair batin karo aku. Tenan Kakang. Sampeyan nembung karo bopong yo Kakang. Narasoma. Kowe tak sawang mambuati karo bocah wadon Pratiwi. Mboten kula silaki Bapak, kula tresna kalih Pratiwi. Wis kok pikir Lair batin sampun kula pitu. tak kandhani Narasoma. Kowe besok bakal getun. Kenging menapa panjenengan dika kados mekaten? Sapa Pratiwi iki? Pratiwi iki putra ratu ing ya putrane musuh, Putrane musuh. Iya. Pratiwi. Kowe ora golek bocah wadon liyane. Sakno kowe ngir Pratiwi. Mboten Bapak. Jalaran kula sampun tresna kepati-pati. Upami kula mboten sesarengan. Urip kalian Pratiwi, pilarang kula pecah. Pamit Bapak. Narasoma! Narasoma! Pawongan yang lumebet wonten bukit Mondro kini ing ujug piyambakipun badhe nidra nuswa jenengan. Sinuwun Prabu. Wanci wayahe. Kowe solo adile papan papan. Jumbuh aturkan patih. Kowe arep itu Yuswa. Sampai. Kulo Aditya. Estunipun kula boten badhe tumindak sulika kalian panjenengan sinuwun. Kaporo kula badhe nyelametaken dhumateng panjenengan. Saestu sinuwun wonten Durjana ingkang badhe nyidra yuswa panjenengan. Rahayunipun kula wonten kula sinuwun. Yen kowe matur kaya ngono nganti kowe ngantuk ning negara jajaran arep menyang ndi lan apa perlu estunipun kula saking Tangkuban Perahu. Kula kalebet siswanipun Bapak Biksu Nirata. Sukane Bapak Biksu Nirata? Leres. Saka Tangkuban Perahu. Leres. Kae ngono klebu guruku. Njur kowe ditus supados ngaturaken pusaka kagungan panjenengan Pujan Nagalimpak. Yo.
Sapa jeneng kula Aditya Santi. Kejaba kuwi diutus ngatur kusa iki njope ndelok. Lamun badhe ngabdikaken jiwa raga kula ing pejajaran sing Aditya. Wis dinamerke. Nyawaku. Boleh gini pas witanku tak tompo ning sawetara magang. Kaping pindho ketok ana leleban bujungen menungso kewan apatiku. pangestu jenengan Gusti. Mapano tilampa gulingan Sinun Prabu Sri Paduka Maharaja ing Pejajaran. Sopo kowe pawangane? Lho. Mandranggra. Mandranggra. Kakang Aditi, Mandranggra. Ya mergo sampean cabat nggonku balas patine wong tuaku. Aku kepengin patine Sri Paduka Maharaja linggo kene sampeyan ngaruruwus. Mane angga. Kanthi dalan kuwi mateni kawan Sinun Prabu Sri Paduka Maharaja ing Pejajaran. Apa wis rampung perkarane? Apa wis gawe lega atimu Mane angga? Mesti wae atiku lega. Sampeyan ora ngerti apa sing tak rasake. Sapa wonge sing ora susah atine wiwit cilik nganti dewasa ora ketunggan dening wong tuwa. Bareng saiki aku wis ngerti sapa sing nglarake atiku. Cetok Sri Paduka Maharaja sing gawe nelongsone uripku. Saiki wis katon legena. Areng-arep tak pateni malah sampeyan. Mane kleru panggripah. Yekti aku tresno kelawan kowe Mane Anggrang. Jalaran kowe adhiku padha-padha wiridan ana ing tangkuban perahu. Ora kanthi dalan sing kaya ngene. Kowe bisa maleske patine wong tuamu. Aku ngerti Mane Anggrang adhiku. Kelari angin uripmu. Sapa sejatine wong tuamu? Nanging kowe kudu ngelingi. Yen to kowe kelakon mateni Sinun Prabu Paduka Maharaja, musuhmu ora wong siji, nanging kalebu sak kraton ana ing Pejajaran. Ora edep. Anak lanang nika dhuwur mendem jeruk. Lorone wong tuwa uga lorone anak. Coba rasakno to, Kakak. Rasakno. Sapa atine sing ora lara, Kakak? Ning sampeyan nyaruruwus. Saumpama aku mati ya dikroyok dening Pejajaran. Ning aku wis ngabekti kelawan wong tuwa iso bales patine wong tuwa. Mane Anggrang. Gelem kowe ngrungokke kandhaku adhiku. Ora kanthi dalan sing kaya ngene. Elingo adhiku. Sekabeh tumindak lan pakar kene wis nalisir suku paugeran kautaman. Ayo, bali bebarengan kelawan aku. Ngabdiku ana ing Pejajaran. Mbok menawa kanthi gedhe darmamu tumrap negara Pejajaran, awake dhewe bisa ngaton kesembulih tumrap wong tuwa Mane Anggrang. Yen aku ngabdi ing Pejajaran ditampa dadi tamtama padha karo nggonku kepenak ajik-ajik pangkene wong tuaku ora apa-apa. Ning eling ten eling kok sampean wis gawe gelo atiku. Aku iso gawe gelo ati Mane Anggrang. Anggrang. Sing wangkal atimu Mane Anggrang. Setan nopo sing ngrasui marang jiwa lan ragamu? Yo. Aku tetep ora kagelan mentolo kelawan kowe. Jalaran kesedulurku Mane Anggrang. Anggrang, ojo kok bajutke Mane Anggrang. Padas kene mergo ana wigati, Mbak. Ana wigati apa di Mane Anggrang? Mengko yen sawise aku kandha
mantepno atimu lan ikhlas. Sedol iki jane ana apa? Mbak Yu, ngerti ya? Dino iki ana kabar lelayu. Kabar lelayu. Sopo dia? Sopo? Kakang Aditya mati, Mbak Yu. Kakang Aditya. Apa kuwi tenan gimana anggeran? Tenan. Beneran Layan kowe mangerteni perkara iki. Ngerti yen sedulurmu wis tepekaning pati. Yo kene kunarepane ora buku kepeti aku kepengin mangerteni iki. Aku ora bisa ngubuk. Jalaran patine Kakang Aditya kuwi pinangka dianggep pahlawaning bangsa. Matine merga melu adon-adon kepengin duweni pangkat dadi prajurit Tamtama. Nanging nalika semono pamite ora koyo ngono kok. Ya mbok menawa Kakang Aditya kepengin mulyakne sampeyan, direwangi melu adon-adon nganti tepekaning pati wis bae. Perkara Kakang Aditya wis ora usah digagas. Saiki sampeyan urip ning Padas Kaijenan. Wis aja waslan sulak. Sing mati ya wis ben mati, saiki mikir sing urip wae. Yen nganti sampean mikir Kakang Aditya saya suwe sampean saya guru. Guru-gurune mengko sampean mesti lara. Nyang mendi maneh yen ora mati. Mula sing tak jaluk wis ora usah mikir Kakang Aditya. Saiki mikir sing urip. Mikir sing urip aku sing urip iki. Ora ana meneh sing tak pikir. Wis to Mbak Yu, sampean butuhke apa wae, aku sagah bebantu karo sampeyan. Aja meneh kok mung bab bondo donya. Ora usah wedi keluwen. Mengko aku sing menehi pangan karo sampeyan. Menehi pangan. Aku ngerti gruwange atine sampeyan. Mbok menawa aku iso nambal gruwange atine sampeyan, aku saguh kok ngenteni Kakang Aditya. Setodi. Ganteni piye to dia? Tegese ganteni iki aku gelem. Gantine Kakang Aditya aku mbek bojo ora. Piye? Dadi bojoku. Timbang sampean urip kae jenenge Padas. Sapa wong sing ora nelongso dadi rondo. Di mana angka? Lha umpama to aku kowe dadi rondo. Kowe ya ora apa-apa bakal tak tampa kanthi ikhlas. Nanging tembungmu kuwi lagi wae kowe menehi kabar yen to sedulurmu tumekaning pati. Lha jur kowe kok mentolo nembung tresno lan Mbak Yu. Mbak Yu. Yen aku genteni kakangku dadi bojone sampeyan aku ya ora kleru to. Wong aku ki nulung sampeyan lahir batin lho. Gelem ngopeni sampeyan, gelem ngayomi sampeyan, apa aku luput, Nulung. Ngono kuwi jenenge kowe nulung lan Mbak Yu. Kowe kondo nulung ning sejatine kowe nyiksa kelawan rasaku. Yu, Di mari selawase aku ki mung sumpah. Aku mau urip bebrang kelawan Kakang Aditya. Yen saiki kakangmu wis tumekaning pati, perkara wong lanang ora bakal tak pikir, Di. gelem sampeyan nglegani apa sing dadi karep. Gelem sampeyan dadi bojoku. Ora yo Di, aku ora gelem. Gelem apa ora? Ora. Tak prawoso ya. Wes meneng bae, Pak Yu. Meneng bae. Aja yo Di, aja. Meneng bae. Hah. Lego atiku. Wis iso ngrasane ipeku dhewe. Aduh. Wis
iso gawe gelem. Delengen apa Kakang Aditya? Apa karepe manik angel? Ketekan tumetes duli ke sekelon tembok kali serbulan manik angel. Ya? Adi suara tawang-tawang tangis. Wena bisa karo sadar pengangkutmu. Bisa kendaleni satemah peteng mata batenmu kowe ora mendo saka pitutur malah kapal saya ndodra cecek umurmu wis entek rasa pangemanku karo kowe maneh angel Sinauso panjenengan dika kados ngaten Popo. Kepiye yo? Adi mari angral sampun damel tatu ning ati kula. Yen tatu ning raga menika kena ditabati. Nanging tatu ning ati badhe kula gawa nganti mati. Kula sampun Popo. Sepiro daya kekuatanmu kowe wadon. Sarandune awakmu sarori. Mane angel tak upamake macan ngelak badokan. Kowe dadi mangsane maneh. Aku ngerti yen kepiket tak. Ya. Tamanono. Iki jenenge kalung panebur jiwa. Kalung panglebur jiwa. Bisa kena kanggo mberak nglaning manusa kang tumindak nisi. Kowe tak dandani lanang. Aja wujud andini. Ajeng sinten? Nganggo jeneng Joko Handaka. Putri Gusti Prasurano, rakyat Pawongan. Aditya, di mana?
nyolong garwane Sunan Prabu Paduka Maharaja. Iki Iya, aku sing nyolong. ora keliru. Sakarmu budak kok. Malah guyu ngakak. Nyatane aku sing ora nyolong ning aku sing tetulung. Nganggo pawadan apa wae kowe wis ora ndoso keperkara. Nyatane garwane Sunan Prabu Sri Paduka Maharaja iki ana ing tanganmu. Aku bisa ndakwa. Ilangis kusumaning ayu kowe kang nyolong. Ayo Kowe sing ndak koyo aku kuwi dadi maling. tak jaluk kusumaning ayu garwane Sunan Prabu. Aditya ta kowe? Yo kene kowe ngerti aku Aditya. Apal aku. Sopo kowe ae? Hah, aku Joko Handoko. Suku Handoko. Aku diutus supaya nyelametke Ndara Prameswari. Lho kowe kok ndawong aku nek aku iki nyolong, nek aku dadi maling. Lho kowe iki duwe bojo ning desa ki apa ya mbok urusi ya? Nek desa kono lho, enek ora. Saya kurang totot ketembunganmu. Bojoku ning desa, uripe sarwa kepenak ora rekoso. Kepenak. Bojoku ning desa. Kepenak ki rumangsamu. Ning kowe ora ngerti sejatine. Handoko. Apa? Tenane sing nampa dawuh nyelametake kusumaning ayu ki dudu kowe. Nanging aku. Kowe nyatane sing bisa nyelametke aku. Tak jaluk. Patar kowe bisa nampani iki ya. Oh. Patar berjiwa. Ayumu koyo ojo wis. Ana apa, Ngaturi ketiwasan. Tiwasan kepiye? Kula nandhang silaka. Sik. Kowe biyen anak perintah teko ning pejajaran Leres. ngaturake kujang nagal. Nggih. Ya wis. Kepanggih karo Sang Prabu. Kula sampun pinanggih lan Sinun Prabu Sri Paduka Maharaja. Kaporo kujang nagaliman sampun kula paringaken. Nanging garwanipun Sinun Prabu Sri Paduka Maharaja menika ical kacidra dening Durjana. Kula sing dipun utus supados ngobati garwanipun Arum Sintah kala wau. Nanging satengahing margi kula kepanggih kaliyan Duratma kala wau. Kula gelut, kula tanding. Karo malinge. Nggih. Nanging kula kapracundang Bapak. Nggih. Lah maling iki. Maling niki ampun sanget. Menawi kula tingali niku klemak-klemek mboten duwe daya. Nanging katiasanipun wadah. Jebul kok ngidate dapi sampe. Ya ngerti malinge. Ngertos. Jenenge niku Joko Handoko. Joko Handoko. Handoko Nggih. Handoko bloro kuwi. Doko mloro pripun? Niki saestu maling Bapak nyolong kusumaning Ayu Arum Sintah. Lah kowe wani ora tanggung jawab nek dibener Sang Prabu. Wani apa ora? Wani nggih kedah srana. Jane paitah. Lho nggih lah kula gelut pun kalah. Saestu lho. Sumbali kok kene wae. Sumbali kok kene wae. Handoko. Metu wong Joko adepono aku wae. Handoko. Kowe kuwi wis mlayu cetha nek kalah. Seneng atimu ya. Isih sumbare. Aja gulang gemuyu kowe. Tenane nggonku mundur saka palagan. Ora jeneng kalah gelut lawan kowe. Terus. Ning aku golek coro. Cara-cara. Wis pisan meneh aku kondo. Kulungke apa ora kusumaning Ayu Arum Sintah. Nek Ndara Ayu kewajiban menyawetke kuwi. Yo ning papat kene adepi aku merga. Dadi tenan. Sinuwun tak utus kok malah. Nggih. Lah menika Sopo sing nyolong garwaku sapa? Iki. Boten sewu. sinuwun pakai rupiah sinuwun. Bapak pripun iki? Boten kula iki nyidra garwa panjenengan. Kaporo kurang saged lametaken. Engit Iki mantu kula bojone Adi. Bojomu ya nggih. Nalika semanten nggih kula dakwa menawi nyolong ingkang garwa.
Jebul kok malah bojo kula piyambak iki nyelametaken. Sinuwun Prabu. Sang Prabu, Kondo kok iso kowe kok bisa nyelamatke Ndara Putri Arum Sida. Piye Prabu, menapa Gusti piye? Prabu. ora jenengmu sapa to? Kula pun Andini. Andini. Nggih. Coba aku pengen krungu. Kula ngertos garwa panjenengan menika. Wah, ajur Gusti Prabu. Sing asor apa? Raganipun badhe dipun juweng-juweng kalian niku enten sinten namenipun Dirayu. Manik Angger kula nggih ngertos niku. Manik Angger. Diajeng Tirasita. Tirasita. Nggih. Terus enten melih setunggal. Kanjeng Pangeran Andi Wiring. Ah niku. Senopati saka Pejajaran. Oh Senopati niku. Senopati kabeh. Wah, lha rumaos kula pangeran kok. Gusti Prabu. Terus iku Kula sing slametke. menika nyelametaken sih. Lho kula diparingi niki. Sapa semen? Bapak Ramai Itu menika kalung panglebur jiwa. kula pitados. Saya sowan sabetanipun kalian panjenengan wong liya broe nate paringi kanggo nyametke. Kok kula diparingi. Gampang. Lah kujang niku lak Kok sampun kula pawanan kula gedhe Gusti. sinten kok nang petri. Lho, sapa jenengmu? Kula Pratiwi. Apa kok mak cecungtung ngono tok ngono? Lah pripun iki kula lunga saking omah kok. Kowe bocah saka ndi? Kula saking Gunung Cerme. Gunung Cerme apa bangan? kula nggih kaget. Saking Gunung Cerme. Jenengmu Pratiwi. Pratiwi nggih. Lah kowe kok tinggalke Gunung Cerme? Lah niku kula gadah katresnan saenjarene bapa niku kula anake musuh. Lho, bapakmu sapa? Bapa Wasipatma. Wasipatma sing madeg dadi resi ning Gunung Cerme. Nggih. Lah terus katresnanmu sapa? Kakang Narasoma. Narasoma. Nggih. Lah Narasoma ki sapa? Lah jarene bapa niku anake musuh. Jane musuh. Nggih. Kowe sing gak musuh. Jenengmu Narasoma. Leres terus. Kowe bocah saka ndi? Saking Gunung Cerme. Sing Gunung Cerme. Yoganipun Bapak Wasipat. Tembung Wasipatma. Kemutan mboten. Oh, sahabat-sahabat kemutan. Ini sampun pinten kudu semriku. Monggo menawi panjenengan langkung kono sampe lan lari-lari menika langsung paring dawuh. Kula diun pesokane si Narasoma. Karepmu kowe tresna karo bocah wadon. Lare batin kula menawi tresna kalih Prabu. Lah bapakmu Nanging nyamanipun Bapak Wasipatma menika mboten remen upami kula nyambung tresna kalih Pratiwi ngantos Dasare kula bapakmu. dipun piloro. Dasaripun ngendikane Bapa Pratiwi menika putranipun mesah. Nanging babar pisan kula mboten mangertosi perkawis menika. wis Kok mengsa-mengsa niku kula kok malah bener kemutan bener. Rikala icanipun ingkang sambung kalih windu. Anggan mas kalih windu. menika saged mawon sambungan iki. Sing punci Saged mawon lajeng iki terus itu bedah ing mademung nggih ta? Jolo ini hati-hati waspada. Satwa adat paguyon ing gunung Cerme butuhe nyolong ingkang putra lan gedhot saya palanggahan saged tanggah jojolanan baru kalpit tenanipun putri menika ingkang putra piyambak Atmaja kula. salah ayo boleh Kula tresna kalih Pratiwi. kowe nek ngejak mule aja Narasoma sing ngejak mule Sapa? mbok de ae butuh ae butuh Ini jenengan
seneng pundi? Ya, aku namanya sepiro growe ngati. Aku ngerti lali-ali nglakon iki mergo ana sambung marang anakmu cerita. Sinuwun Prabu. Silik. Leres 13 ton sam kapengker madumung bedah. Tasawun kaldahan kula nyolong putri ing pejajaran alit kula gengaken nami Pratiwi nggih putra piyambak kalajeng kula madhepoking Gunung Tremi sinuwun mila lumanggaken kapidana kula badhe suwala Sang Prabu Prabu Maraja Ya ora lanjut. Dono kok selak bapane. Kowe ngaku salah kaping 3. nggih Siji kaping pindho anakmu ana sambung tresna lan putri. leres Kowe nganti kidul putriku kuwi njur karepmu apa? kula badhe mbedhah negari pejajaran sinuwun Trimo. nggih boten trima Bu Iki wis ginaris ning Bathara. Salah kudu saleh. Kula ki njula nek pancen ginaris kowe kaya ngene kudu diterima. Njula kaya ngopo nek ginaris kuwi kalah ya wis. lepat kula nyuwun pangapun Sang Prabu kula nggono manggaaken Kuwi becik wong ki nek wis duweni luput nglendoro kesalahane gelem njaluk mampun. nggih Kosok baline Sang Prabu kudu nggawa maring pangapura damel kawulane. Awit ngaten lho. Saya cuma ningali kali menika semenipun mboten saged berpisah. Kejaba niku niate nggih Allah. Ning tibake padha kok nggih apik. Nyolong putra boten disia-sia ning dirumpaka ngantos diwasa. Iki apik. Seperane sampeyan nek ora apik. ya Ora sia-sia kok anggap kok lho kok bisa malali dadi golek. ya kebranan Kakak Saya ingin baik. Gandeng anakku ya tresno lan anakku. nggih Minta pisanan. lho ya kesulut besar kula Ya gini ora. kula sampeyan pesai Pokoknya aku makan itu dirampung perkara ini malah bocah dadi ora dosa lepas Sang Prabu badhe mbedhe negari pejajaran mboten badhe kalampah niku kok marang ketingane bapa nah kuwi wong sing njaluk ngapura kudu diam. oh ngaten nggih Sambung iki serau mergo saka anakmu iki. Ora ana tak pidana picis. matur nuwun Sang Prabu Tenang dulu nak ketok nek betul. Aku pisanan karo anak. nggih Ning lerono nggo tumindak candul. nggih kula mari Kados pasien kula menika pengayoman nanging ing mriki kok taksih anggadhahi saka guru nggih panjenengan purnane pelawan ing kepriksa panjenengan monggo patrumungkas kesanipun ing lenggah wonten mriki sami memala ing tumempuh ing negari Pajajaran sampun saged kaberan katon memplak padang jinggrang kados dene wancining gagat rae kados ngaten nggih kejawi sae menika putra sampun wangsul wonten asta panjenengan sesarengan jejaka ingkang dipun tresnani. Tosok baline kowe ya. ya Kakang Mundho ing pakerti, ning pakertimu ora ketang Allah. Ning sehono kang kabiji perangane ya. Sekabeh kaluputan ayo dikubur oleh Bumi Pangapura supaya negara ing Pajajaran ngrembaka kaya duning lumeber ing desa Keben saya-saya bapak ingkang menggugati Amin. Bagya mulya mangku kembang cempaka mulya Amin. ayo padha-padha memuji Asanti